Gimana? Oke, oke, ayo sudah tenang. Oke. Apa iki lo? Apa tamis? Apa tadi? Ini mohon maaf ada yang ngeblank. Kowe ning kene ngancani aku. Rejo tangan Sugeng Dalu Pak Handoko. Pak Mulyono, matur suwun Pak Mulyono Sugeng Dalu Pak Mul. Juga diucapkan selamat malam Mbah Santo, Bos Warang Sugeng Dalu Mbah Santo. Sugeng Dalu Mbah Santo. Sesak
matur sembah nuwun Mbak bagus Luki sekali ya. Naswa. Iya, aku suka. Kamu suka ya? Aku sama. Matur sembah nuwun satu tembang yang dinyanyikan Mbak Luki Naswa dan juga Tos Pak Mito. Yoga kreatif lodo nabung. Awake wis nabung rong? Urung. Kalah karo yoga. Nyapa, Dik? Mas Bowo do nabung, awake urung nabung blas. Piro, Mas? Utangnya. Kowe ra ngerti. Sing nggawa Mas Bowo. Apa? Perjalanan iki awan ki meng ora kaya Mas Bowo emang. Bagaimana? Kenapa kamu Mas Bowo? Pero mobilnya kan anyar, kenter. Mundur, Dik. Apa? Kenter. Sing anyar mundur, Dik. Oh, Pak Minto. Sajarmu. Truk sing anyar ngantek mundur kok piye. Ya Allah. Mas keplek. Alon-alon pokok Oh, lakon. alon-alon. Nanti Iya, juga Mas. dibur bintang tamu topnya Jawa Timur. Ada siapa? Mas Joklitik dan juga Mas Joklo. Juga disapa ini ada penggemar yang pengen disebutkan. Siapa? Lek ngomong ini loh Mas. Iya. Aku kok senggolen sok ning darungan tak nganu tak sawer. Kok Sok. lek ndak disawer kok nganu ya Mas. Engko diparani wong loro ya. Iya, no sapa kuwi, Dik? Pak Kaji Lombok. Oh, Mbak Haji Lombok, iya. Karo Mas Edi Keces. Dan juga Mbak Dwi Ajeng, Mas Edi Keces, Keces terima kasih yang live streaming channel Ki Minto Darsono ya. Ini luar biasa. Terima kasih, alhamdulillah Pak Isdianto SPD dan juga Ibu Mujianti ya. Ora Mujiati loh, Mujianti. Ya wis sero ngono dadakno. Mujianti kan koncone dhewe. Iya. Iya, oke. Gimana, Iki Mas? acarane Molokraman Putra Tercintanya gimana, sudah siap? Juga selamat malam Pak Karim beserta Ibu, Pak. Iya. Iki pabrik sinden lho kae. Lolo sidene lek sekar gadunge pedhot. Mari Mas Sinden Budoyo. sepiye iso. Iya. Oh, Dari yang terkecil pedote marai sampai yang- mulai saindil-indil sampai ondol-ondol. Bisa. Enek wis dididik kabeh karo Pak Karim kae. Wah, bocah sih dimpengi mboke digeret. Ayo nyinden. Iya. Oke, Pak Karim Ya, luar biasa. lestarikan budaya loh Mas. Iya, ayo Sekar Gadung Indonesia. Dados Pak Mito. Gimana Abang? Alon-alon. Sudah apa belum? Belum. Mas Cebek ikut tadi ya? Oh, Tuh, sudah Mas itu, tuh, Cebek. ya. Oke, wah senyum dong Mas Cebek, senyum toh. Asik. Iya. Ya ngono lho Mas, aja merengut ae. Musisi ki rem-remane sinden ya dhewe. Sopo lho jane? Mas Depi dhewe, Cebek dhewe, Niko dhewe, Bambang dhewe, Mas Bud. Mas Bud wis awakmu. Aku. Mbak Luki lek Mas Bud ora Mbak Luki ora. Lek cebek sapa cebek? Cebek Mbak Diah. Wah. Pokoknya cebel ora diah ya ora lho. Ora nyapu. Ngepen ra apa-apa lho nyapu. Muga-muga bojone cebek ndelok. Aku Mas, wifi-ne dipateni arep budal dipateni. Datane ndang-ndang dintekne karo cebel. Oke, sudah siap atau belum? Sambil menunggu ini.